Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Winantu saking pangrumatan miring paminto mugi rahayu kang samya pinanggih srana linambran temas jiwana hateten miwah pepayung mugi dharma mugi kawasa ngandhapaken sih mlasa rahmating pangeran babaring nugraha kawilujengan katentreman miwah kebagaswasan kajiwa kasarionasanipun Bapak Ibu sagung para kakang miwah putri minantu suka rayi minangka sang agung pengayoman para pepunden para sesepuh dalah sepuh ing satu pinundi para pangemban sarta pangembun pangbating praja satiraning negari minangka pantampan topik para kawula dasih ingkang saudara wateng para sarjana sujana sujaning budi kang sampun awanangan nampi wahyoning kasutapan ki satu bagya mulya para halim para ulama rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyoning ilahi minangka panuntun kiblating panembah saha urip budi sagunging para kakang miwah putri tansah pinantu suka basuki martosaken titimansi kalgan rahina punika pun ngarsanipun Bapak Ibu sagung pornggah sampun kepareng makempal nyawiji wonten bali wismanipun panjenenganipun Bapak Mengku Gati panjenenganipun Bapak Supardi tiyang sekalian Ibu Sri Sumanti kadidik titimansi kalenggan rahina punika panjenenganipun Bapak Supardi tiyang sekalian kepareng kepidarmaning asepuh miwa Suci Marsa Siwi metas pitus kepareng Daupatun Kang Putra asepuh Kinarya Putyahayu Erina Dwi Hastuti daup kalian Bagus Chandra Setiawan Bayu Pamungkas putra Bapak Suharno sekalian Ibu Surati mijil saking Jumok RT 00 kalih RW 08 Serut Muter Sukoharjo Makmur putra temanten sekalian sampun kepareng nampi pekuing pusaka Polkrama winanji tabuh 8 mapan wonten bale wismanipun panjenenganipun Bapak Supardi wonten laladan Kaliwaru RT 09 RW 0,14 Kampung Awen Gunung Kidul Daksinarga putra temanten sekalian panyuwun dadosa putra ingkang Hanung Hanendita maripun Bapak Ibu sagung pronggah minantu suka basuki titiwansi kalenggan rahina punika kawula kepareng abdiyanto sumanten dawuh pangandika saking panjenenganipun Bapak Mengku Gati lumantar kadang rias panjenenganipun Ibu Novita rias inggih madya saking laladan Pundung Sari Semin Gunung Daksinarga kinen kapatid dan sinaraya hambuka wiwaraning suka menganing bicara diwaraning kandha minangka jejaring pambiyawara titiwanci kalenggan rahina punika panjuwun manggih rahayu sesantine skala saliring Pancabaya katrajang kapracundang dening Maruta sadèrèngipun punuran pambuka parkapurwakan monggo manungku puja ndedonga ngarsanipun Gusti mitratu calhagami ingkang tansah rinasuk ndedonga kawiwitan sumangga ndedonga sampun sekap ngancik hadicara ing sepisan nenggih pambuka kapurwakan janggep ingkang angka kalih sumaning putra temanten sekalian kepareng manjing sasana wisudhatama kinanthi Ibu Novita Rias sawetawis kinanthi ugi kadang Suba Manggala Suba Dimas Didik ingkang mijil saking Karangpoh Semin Gunung Kidul Daksinarga rampit kanthi terwaca lan cetha ngancik hadicara candhakipun sasampunipun upacara panggih kemanten sekalian kepareng siaga makarti kalajengipun ing mangke sabda pambagyarja yuwana kepareng surihatur panjenenganipun Bapak Ngadina kasunggul jinajaran panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu Sri Sumanti rampit kanthi terwaca praditis kalajengipun medharing sabda minulya pamasarengan mojo putra temanten kagung saking panjenenganipun Bapak Suharno narpa cundhakan ngatur kadang tresna saking Uter Bapak Andriyatno kasunggul jinajaran kadang pisan saking Jumok nggih Bapak Suharno sekalian Ibu Surati rampit kanthi praditis kalajengipun tanggap pacana panambi
pinargan Bapa Dukuh Kaliwaru kadang tresna Bapa Marlan utawis rampit kanthi pratitis terwaca lan cetha ing mangke lerem sahono sawetawis kalajenging paripurnaning barjan rikalenggan rahina mriku Bapak Ibu kepareng lenggah satata kanthi raos merdika sinambi midhangedaken saking kadang kula campur sari wingkes kadidik diwanci kalenggan siang punika kepareng lenggah kanthi merdika sinambi himbal pangandika kelawan ingkang sinaketan kanthi raos merdika ing panggalih nuwun matur nuwun sawetara jelangenira sang Arapati solahira hanggedaton kina rebek padhaya warnan nira solahira wingit lirhab sari sari lir widodari nurun utawis rambut kanthi pratitis mijil putra temanten sekalian kepareng manjing sasana rinengga kabiwadha kadang pradonga prabegong sadana swara kinanthi nenggih ungeling gangsa sekar ingkang mawarna-warna temanten kepareng sowan mijil saking Tepaswangi manjing Bimara Badara yasa sasana rinengga sumangga kepareng kabiarsa iwin matur nuwun.